Ayo malah situ metu ora. Nyong bingung piye. Geri bingung, mau jari arep metu nyong kon ngampiri lah. Utuk Pah. kuwe lho. Terus Nyong ke ngesuk arep maring luar negeri. gue le yo. Luar negeri ngendi lah. Warna-warna temen. Ya mancanegara lah mayang-mayang pokoke. Tapi nyong ora iso bahasane, ora iso omong-omongan. Kira ra iso basa asing. Ora iso. Nah, sekolah bolos, Mbok. Ngerti nyong. Takon apa arep? Raimu kaya ngono kok iso. Temenan iki temenan. Menan Oh, jajal. arep takon basa ngendi ra? Set. Pertama ya, basa Cina. Basa Cina. Hmm. Oh, ana sing ngerti nyong. Basa Cinane WC. Basa Cina ne WC Leng Tai Wong. Nang Taiwan. Ya. Terus basa Cinane nyebrang kali. Nyebrang kali basa Cina ne cincing katok. Oh, dadi kuwe lah. Endi maning? Aja Aja Cina, Cina aja Cina, we. Arab, sira ngerti Arab ra? So, So, bahasa Arab montor mabur ora mudun-mudun. motor mabur kamu. Lama tak turun. Oh, kuwe bahasa Arab jebul. Oh, aku ngerti. Aja Arab lah nyong ora pang mengana soalnya. Lha kok ora arep lano takoke sih. Ya kan ngetes sira jare sira ahline ahli. Iki bahasa Jepang. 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 Seneng yang Jepang. Sira mono nek Jepang isone ngertine ici-ici mochi. Terus pertahan apa? Jepang nek ra duit. Ya padha, nyong ya ra duwe. Sing genah jare mau iso malah sambat padha sambat. Bahasa Cinane ra duwe duit. Jepang. Oh, Jepang ra duwe duit. Sakurata. Sakurat. Sik. Sakabere. Ora jene ki tak pikir-pikir ke basa Jawa kabeh asline ki lho. Lah nyora iso.